10 juta oleh papat, Mas. Apa ae oleh? Ya, iki lho, siji tak kei meja makan. Heeh. 6 kursi. Wah, jan gede iki. Bahane bukan jadi motife glowing lho, Mas. Heeh. Oke, nomor siji. Nomor siji. Loro nggih jagoan karo anak bojone. Oh, kursi sudut. Sudut minimalis, motife marmer. Iki sing nomor loro. Oh, telu kursi kamar anake, Mas. Endi? Kabine bekak amburadul. Pakainya 3 pintu. Wah, jan mono iki. Iki 3 pintu, bahane plus hijab pisan lho, Mas. Wah, enak nggone hijab iki. Hijabe pisan lho, 3 pintu hijab. Heeh. Kabine hijabe bekak kating semrawut, Mas. Oke, iki sing nomor telu. Papat di. di. Piala anake piringe ben mundak gayeng. Iki jenenge lemari grabah 3 pintu. Bahane full kayu jati. Iki gadah piring-piring karo piala yo masuk. Wah, jan jos sih. Lah iki ada bekakas Oh, liyane. dhuwur men tumpuk loro to iki. Oh iya, iki mulike 2 iki panjang 1,50 meter. Heeh. Duwe 2,20 meter sistem ke knockdown, Mas. Knockdown iki piye? Jadi iki atas bawah iso dipisah. Nah, don. Oh, cepatan. Heeh, heeh. Pomo pintu terbatas, Heeh. iki iso masuk. Wah, jan enak. Barang piro iki, Ge? Papat tak kayak 10 juta. Barang papat 10 juta. Sakmene biyane iki nek ngeterne teko Kebumen kono ongkose piro? Kebumen? Heeh. Ya iya kok Kebumen to, Mas. Pucuk Tegal ya tak terne gratis ongkir lho, Mas. Wah, jan Jawa Timur piye? Gratis ongkir. Ngene Mas Budi ki ya. Heeh. Area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir bayare COD. Wah, jan enak. Nek pesen carane Ya piye? di klik bio pro Mas Budi Befunitur di bawah bio pro penjenengan titik ini to wi. Lewat 1 kali terhubung karo Mas Budi Wah, langsung. jan enak berarti ya. 10 juta oleh papat, Mas. Oke, monggo order nggih 10 juta dapat 4 barang.